Eh, rindu. Melayu maring lawang, kelalen kunci ner digawa lawang kunci. Balik maning jat kunci ring kos loro. Wis njot kunci. Didalae kunci motor sing dilebok-lebokna maring leng lawang. Lawang. Yo belum lebok, tak gebuk kuncine anjir kok ya. Sing ye, slup slup slup. Borong wis peno, melayu kok nyukur gawa kunci karo HP tok. Jeng-jeng bae nang arisan ning kilometer iso bingung. Melayu maring jaba langkah. Wong. Aduh, lindu lo, lindu lo, kok kerek congor, kerek congor, kok mentu Yanti kok, preng, preng, tung preng, barang-barang nang buri ya, dapetin penculat nang nang pedangan Herman. Wah apa, ya anu, kelas yang, wah enggak ya, berarti sih ngakin nang tukang buri ya, diparakan di penungguman. Gimana bang? Iya, Rika kan nangisor ya, Mang ya. Iya. Orang mah jateng dhuwur nangisor bae. Ora lah, wong nang itu padang lampune iki. Lah, wong ngene iki nunggu kok ora kok. Lah iya. Lah iya maksudnya wong iki no ngobok lah. Kayane yo ora lah iki. Iya ora retak-retak kacan iki. Oh, temenan wong. Ayo, TV. Masuk kok iki. Ayo. Lihat dong, gue kapan-kapan nunjung pecet HP ini nunjung kelas patang puluh sana ini mah iya jam sebelas patang puluh sana nangdur tuh tuh pokoknya mana bang wis menang banyak wis eh badan mana ngetan uno ngalor no no bayu pada melung melung.